Ini kelapa. Ye. Kayu. Kok ora ora ngene iku. Halo guys. Hah? Ora ora ngene iku. Dewe iki wedi ngono pengamalan nopo nambis ora diterima Gus basa sampean iki bonek cara tekune iki gak sampean lalui ora wedi aku ngomong ngono aku sudah sana ngaji tak malu ngerti gatun mati bali sangpo ilmu aku terima gak terima dewe ra roh ngono ngamal kok mati gatun aku ngomong mati gatun orang mau ana wis cocok syarat rukune iku yo gak sah ngono ae nek ora santrimo iku urung gaduk urung iso ngarani diterima gak mbak no wis syarat rukune sah lho wis netepi syariat lho yo mok sah tok iku ae nek syarat rukune dilakoni nek iku santrimo iku ora melok-melok anggrek ngaji kok hak malu mati datin tanpa ilmu sehingga emang tanpa ilmu ya iya bener lah saya ngono apa urusan terima lak raja gitu Allah kayak saya ini aku harap gimana mana ini ngaji gua aja ngaji bab keterima gak ngaku keduren kayak saya syarat rukunis kita kok nih iku sah mau ngetok sah ini urusan terima gitu. Ini rumah aku rahasia Gusti Allah kok dibatas. Nah karmi sana nih Gusti Allah tuh kok ngerti ya mbak? Kok gitu nih Gusti Allah kok ngerti. Nggih mbak, kok wata mbak sih ngomong kayak ngono ya? Iya syariat tak pirang-pirang. Ya sah ngono ya gini wawannya. Apa nih ngono itu syarat rukunnya wis. Ya iku sah pak. Amalan sama lagi sah. Ya urusan dari moniku kula buatan sakit. Mungsi. Jadi orang bos tegas ngarani ini amal tanpa lu marji jatuh lalu baru orang ngun orang ngun kudu dan dodok ini dan dodok ini nah iya mbak kaya wong-wong sing ngelokno mbak Abe Bakar niku kan diarani wong gendeng tau malah nusin ngomong ini bareng kok lawang gak ini wong gendeng kok iso dadi wali ku lho ngono kok didadekno wali padahal wali ku kekasih nih Gusti Allah nah itu mau wong gendeng ngono wakil mbak sing ngelokno ngono ku mbak terutama balane ustad-ustad untuk TV untuk YouTube ngono ku lho mbak menunggu iku berarti menunggu ku uang menunggu iku jane keliru ilmu ne apa pripun to mbak ya persangkaan emang nek gak mau berilmu iki gak pinter gak tumus teko gustine nggih ngono to gak ero iki ilmu iku rena loro ilmu kasep ana ilmu sing rahasia Gusti Allah lan rahmat ilmu iku bisa diloro ilmu kasep iku kayane mondok iku ilmu kasep kasar ulangan. Oh, berarti wong ulane ilmu teko Gusti Allah kasi iki. Liwat nure Gusti Allah mencoro ngene iki dadekno atine wis ora apa-apa. Oh iya dah ndek rasa iku arane ilmu luwi osa. Ora ilmu kasap iku hasil mondok sekolah iku. Ilmu kasap. Oh, berarti wong sekolah wong mondok. Ilmu niku liwat teko nure Gusti Allah dhewe. Ulase Gusti Allah dhewe rahmat Gusti Allah dhewe. Ilmu iku ora loro. Ilmu hasil mondok itu jenenge ilmu kasap. Hasil belajar. Nggih. Pas sampeyan nyambut gawe lho ilmu panen jagung hasil kowak, hasil likir iki ilmu kasap. Ilmu kurna roro galane. Ono sing langsung teko Gusti Allah liwat liwat kawan e wong iku atine kumandel lan Gusti Allah. Iku diarani rahmat Gusti Allah, iku sing diarani ilmu wirasa. Ilmu wirasa. Duwe rasa oh ngene. Wah, ya sepi-sepi. Durung lumablak nduk ngalas nyawang bintang-bintang. Oh iya, kuwasane Gusti Allah. Kok gak cicir lintang iku sak menuh gedene. Wong gede lintang mek rembulan. Kok. Lah kok gede. Kok gak iso cicir. Kudrat Gusti kok ngene. Ngono lho,